Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edar Hati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Nah, jadi iki kene lengkap yo ketambahan karo Reva personile mergo dekne ijek ning omah dan ketoke awakmu balike tanggal piro, Nduk? 12. Tanggal 12 yo. Nah, iki dek mau iki ceritane nek tragedi pemirsa dino iki. Dadi tak critakno sedhiluk yo. Dekne iki ape nyemir yo. Lewone iki ape koyo songkang apa songkong apa jebobok apa ongkang-ongkang apa piye ngono. Delok kuwi rambuté kok jamet yo. Jamet kok prai. Delok yo iki dikongkon kudungan iki jarine iki nganu terbakar dene ya taman iki terbakar nek kok apa nek kudungan ngono. Diajal ki mbok warnane apa rambutem? Biru. Biru. Tukune ijo. Biru ten jine ijo. Ya. Dadi wis mbah ngono kuwi. Iya gak jadi, mereka nang ngono kuwi jamet kuprol. Loh. Dadi iki ape ngeterdikne tuku hoodie karo sisan kene menyorekan diri. Wah, kene wis suwi ora full time ngene iki dan menyorekan diri. Ya sing ngatain aku. Kenapa? Muni piye? Gak duwe kambi opo piye ade rupane kuwi gitu. Masalah iki dene ora tas, sak tas digowo muleh wakeh kuwi ngireng kabeh ta. Mas Ami. Ya memang kan senengane ireng. Nah, senengane ireng. Tapi kan genta-genti. Nah, kowe nek pengen roh dhewe ya, aku ya bendino iki nganggo kudung ngene iki, tapi kowe roh dhewe, Pak. Endorsanku rupane opo ae? Oke ae. Pamedoke ya nek wis seneng siji mesti lak dikolasi. Aku lah ya suwereng pemirsa nganggo klambi ireng ngono iki. Dadi nek misal wis seneng ya kuwi ngono lho. Ora iso nek mbok paksa dan ngapain sih cara mono kaya gini fashionable ngono. Sing penting kan apa sing dinggo nyaman kuwi ya nyaman opo pitik kan ladung-ladung wong sapa jeneng. Menempatkan diri. Lho ya artae mudeng Mas Am. Dadi sing dinggo kuwi sing menurut saya kene kuwi nyaman yo, nyaman dan sopan ngono-ngono. Ya lah yo ngono yo Pak yo. Nah, yo ngono daripada modis tapi mencolot kabeh kan yo. Kayak ora klambi nih malah ndak bisa. Kurang budget. Yo piye ngono yo aku yo. Yo wis lah yo ngono. Wis iki kene langsung OTW saja apa saja yang kita akan beli, akan kita makan. Soalnya kene nek metu ki ogak mungkin nek ogak jajan dan ora mangan yo. Wis. Jadi ini anu ngeterdik nih sih, ngeterdik nih tuku. Iya, emang putih tapi kok. Tapi aku kemprohan ini. Nek dinggo ki ya. Nek cara mono nanggo nemi, nek wis ora nek putih ya ojo mek nggo nang sara. Da iya, lha kok putih buku matun. Yo gembel ya, iso sekali-sekali ki aja ireng ae ngono lho. Ireng dik niki nganu pemirsa. Hodi ki ireng di 3 mbok di 5 ngono. Ireng kabeh. Klambi ki yo ngono. Cuma dene beda iki Marvel, terus kok enek-enek opo? Enek opo? Ngono kuwi lho Mas Ami. Delok-delok sih, aja buru-buru kan sebelah kono yo iki enek warna kuning kae ben kentir. Apa-apa ngono. Abang marun kuwi yo apik warna ngono kuwi iki. Kok iso lha kuwi abu-abu. Mbak warna abu-abu sing peteng no, Mbak, mboten enten no, Mbak. Sak nggurine nasa abang lho saka Pak. Nasa apa? Nasa abang lho, emang sing mbek tekan. Lah aku lepas kembang-kembang kuwi ya. Lah yo payo. Apa ping-ping? Lah yo. Kok iso bocah kok menireng? Iya maksudnya. Lah kuwi lho coklat ngisor kuwi ya pi cedek ireng green light. Hei. Kuwi lho. Nah, aku warna ini kayak orang dua ya, sepenuh hati nem. Siapa? Aja Armi, madani aku. Eh, orang kene kene aku kene kono. Kue tuku jamban nuna apa? Jamban ya tuh. Jamban? Aku sawi gak ngomong jamban. Kata jamban ya. Jamban, wong Jawa tok sing roh. Batu kono nes. Anjel piro? Ruah. Aku jadi kompasi yo. Aku memang padahal lo gak berniat untuk nganu, tapi jadi tanduk iki abar ngene iki malan. Iki ngeterepa yo. Ngeterepa blonjo malah aku yo malah blonjo blecek nang intane ora apa-apa lah. Iki kaos-kaos panjang ngene iki ben dinggo dekne gawe konten. Minta dua. Yo wes, tak tumbasno. Kepek aja ireng, papa banget teneh kok iso. Ayo tinggal ayo, tinggal mulai yo. Wong dekne nganu kok, mari milih ireng. Nek putihe. Lah tapi kan akhirnya, dah aku ya anak abangnya, anak putihnya. Ya, ya padahal kok ngono ki ora ketok ganti. Ya putih, wani putih, wong ke nganggo putih ya apik. Oh,
Wes iki ya wis tekan 0 kilo biasa tempat persembunyian walah. Tempat nongkrong iki wing sopi ning kene pemirsa. Dadi ape piye? Tapi aja lali tetep jaga kebersihan ya. Dadi obat se. Nggowo jajan ngene iki nggowo apa ngene iki ya. Diresiki sampai dikumpulno terus dibuang ning tempat sampah ya. Dadi intan nek mau iki nyuwun sego pecel. Ya, nanti makmu. Ora nek sendoke itu ape piye terusan makmu. Ya. Yombo, nama piye? Iki kita akan mereview kene mau tuku wala. Eh tuku. Lah iki ku nek jek piye polae? Yombo, lha kan piye polae? Sampun es piye lonjo sendok ora lha tak tekokane njuk. Iya, kaya ngono. Ana batagor. Batagor piring batagor iki mau piranan Pak? Apa ta? 3000-an sudah dapat batagor. Iki iki enek cilor. Jadi wah enak banget ini. Iki kesukaanku karo Ipa. Ayam mana yang dibumbuni pak? Ada kesuwen. Pas yang tukang membumbuinya, bumbunya taburkan secara manja ya. Terus secara mbak sendok mbak. Kok oh, sih tau? Enak enak. Sendok mau gak ngaku sendok. Piknik yo. Orang panggon piknik, orang panggon anu, jadi orang yang menyediakan sendok. Mau orang gak sendok. Ini mau aku sih diomongin nek tanpa anu pora. Enak tanpa timun loh. Oh, saya omongin. Kena timunnya ya. Sing siji gak pakai timun ngono. Wah, minyak ae. Sik tak. Ajutan. Bentar sik tak. Engko pinjem ngono. Kamu iso sabar enggak? Nek kamu enggak iso sabar iki nek anu enggak sih? Apa? Timun. Timun. Enak sih gak anu timun. Apaan tuh? Wis iki iki dadi intan. Wes, ini kok sampahnya ditarik ini guys. Jadi, jangan membuang sampah sembarangan. Ini kini kue enak yo. Ini kini kisah genggu pacaran iso, genggu keluarga iso yo. Jadi orang mau cah nom nom tak sih ngerene mas. Enak ibu ibu. Cah nom nom apa nongkrong ini biasa. Tapi keluarga lo, samping gunung kue. Tuh, syuting syuting syuting. Cep, kalau lagi yang ngarene. Iki mas-masnya nganu. Wes rene, jajal tak teko angin jus sendok ora. Ngon es nek menawa ndes. Mas jenengan gede sendok plastik. Gak duwe, Mbak. Gak duwe. Yo ora duwe Mas sampe. Wes disendok. Iya, Allah matur suwun Mas nggih. Aku gak boleh enggak boleh. Kan batu. Kasih Mas. Artone sampun Mas nggih. Sampun. Suwun Mas. Terus iki jadi kita akan menyantap yo. Bakal tak syuting meneh. Cus. Jadi iki guys yo, iki enek sego pecel yo, intan jok sego pecel terus enek batagor. Iya ndang, makam itu dulu enggak apa-apa. Terus kuwi enek batagor, biring batagore kuwi anu, pastike nek wis mbok ngonoke terus anu pa. Terus disuwek anu ki lho dhuwure. Ipa cek membumbui ala-ala mbah apa. Iki sing dipangan batagore sik dhe mending. Oke, terus ana es teh, apapun makanannya, minumnya tetap es teh karena memang itu seger sekali. Ayo sampai aja sembarangan nek mbuak. Iki semene mau piro porsine? Rp5.000 iki yo sakmene. 5.000 aja njaluk porsi akeh pemirsa yo. Iki dadi dipangan ping telu ngono wis entek pemirsa. Ayo, sapa sih sing mereview ayo Ipa karo anu sih Repa sih. Ipa, Repa, aku jek bingung kadang jek papa-papa ngono. Nek jek omongan kadang nyaut-nyaut kabeh, ora nyaut kabeh mentol tak mbuh tak piyekno ae malan. Di. Piye di-review aja meneng ae. Yo enak lah mestine. Batagor favorit. Heeh. Soale ning arep sekolah. Nah, bener. Dadi enake yo kuwi yo. Enake kuwi. Enek rene tetep mbok tukoni yo kuwi wong enake kuwi yo ora. Kuwi dadi porsine 3000-an yo dik moyo tukune. Dadi Ipa dik moyo jane ngomong. Kuwi walah. Kuwi nek gak weteng weteng kadut tenan. Weteng nek ora bener-bener lesu banget ngono ya. Timbang mubazir. Heeh, timbang mubazir. Soale kene jajane mau akeh banget. Begitu. Heeh. Kene ngene bete. Apa nih sing beda? Salah kore. Mungkin. Nek aku batang kore dik ngono. Piye? Ambil kadangan lah. Yo, Intan, piye tan rasane tan? Inu. Inu. Kowe mang wis ngomong bismillah. Sampun. Alah urung. Sampun. Piye jajal? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma
Allahumma bari lana fima rusak tanah wakina ada bandar. Amin. Nah pintar, wes dang pelan-pelan. Panas pora. Nek panas pelan-pelan. Lho ya, dadi iki nganu pemirsa. Acara pokoke yo gawe konten, yo menyorekan diri, yo tombo gabut, yo apa-apa kemat. Dadi iki ngejak cah Malang. Dene kan wis ora rene. Dadi nek dekne mulai kuwi isone pas liburan tok ngono kuwi. Turne dilongkas yo wis balik. Dadi yo mumpung ning kene tak jak muter-muter ning kene ngono. Ben roh hawa, ben ora roh sing diroe ben ora mbah sih sampe mbah kung tok ngono. Dadi ben roh jaba biring pemirsa. Kan ning kono ngene iki yo metu terus apa piye, Pak? Yo ning omah ae ngono. Dene nek ning Malang dadi anak rumahan pemirsa, nek ning kene dadi babu. Astagfirullahaladzim. Ora pemirsa, tenanan yang dia jadi bang. Malangnya gak Malang kota, Pak. Ora ndek niki ning kecamatan ngono ya. Lawang iki kecamatan to. Nek Malang iki kabupaten, Prof. Iya, kabupaten. Jadi koyo ning Lawange. Jadi Lawange kuwi ndekne tepate enek ning perumahan Bedali. Jadi nggo awakmu sing cedak karo Repa kuwi nek roh empuk ya, Rom. Bukit tenang lir, aku bukit tenang. Gak apa, pemirsa yo. Nek cara monoroh langsung cowelo, no langsung buat tua berakung kurit. Nah, nek Malang ada? Huh? Nek ni Malang kota ada? Gak yo, gak ada. Sekitar? Kene Bojonegoro berdua. Yup, yup ada leh kui pak. Kene Bojonegoro ki paling ora yo 50 menitan sak jam. 45 menit ada nek bandar. Iya kan kui ado jenenge piye to jenenge? Ade enggak ada Bojonegoro. Yo ada lucu. Saiki aku ape menjajal favorit, my favorite yo. Pokoke aku nek metu saiki tak usahno tuku iki, mergano yo enak. Iki aku ae yo koyo IPA, mergano yo IPA jajane mok ning kono tok pemirsa. Terus angguyu-angguyu kowe. Berarti iki jenenge cilor, iki sijine sunduk ini sak 1000. 1000 pemirsa. Ning ngene piro? 500 apa 1000 apa mungkin enek sing 2000 kan saiki akeh banget yo sundukan sempol apa piye sing 1500 2000 ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu. Nak, pengen ngerti apa, Ma? Pacaran. Eh? Betapa indahnya orang pacaran. Jomblo nih papa. Konjo pacar kok. Makanya kok nek pengen pacaran beli pacar loh. Ma, kenapa? Beda lo rapi ya. Tak minat. Ya? Kenapa ini gak minat? Gak minat berdunia ngono-ngono. Langsung kita lah ya. Sekolah sih. Gak percintaan. Gak percintaan. Boleh duit sih. Bad money. Ya Allah, segeri Masya Allah, Gusti Allah. Alhamdulillah. Pak lente bang, tak lupa. Duh, biarlah jani rantai. Wis gak apa, udang nek bom ambang gak apa. Engko ijek kan pakai itu. Engko ijek, udang gak apa. Ambil ijek. Ijek sih. Pelan-pelan ya, maam. Tutorial. Mangan sego pecel. Nganggo suru. Iki jenenge suru. Dadi godhong kan ora enek nganu, tapi entan wis telap-telep muluk dek ini, dek mau wis. Apa sutah darani nyenyeng kok. Iya wis telap-telep bae lah. Nyenyeng kok. Nyenyeng meneh mangan. Lho entan kok ngono. Kok yutan yo. Entan wis wis kok yutan. Heeh. Iki dadi nganggo godhong. Enong ae yo. Kowe nak, Bro? Iki pokoke mangan bareng-bareng mangan anu yo apa ae nak, Bro? Entan dalam sekejap wis entek kandhane. Umur ya. Wis, iki ya sapa pacaran iki. Kenapa, Pak? Kok suwensi meneh Pak ketok nek wong pacaran iki. Ngene iki ora usah do pacaran iki gini yo jane. Sesuwensi ndek ne. Ora apa-apa, Pak. Bantu yo ya. Dia membahagiakan diri Bang. Tapi nek pacare apa wis gawe bahagia. Membahagiakan anak orang tanpa dibayar. Cocok ora? Tanpa dibayar dia maksudnya. Lha apa dibayar boe? Oh. Wis berat iki pembicaraan berat. Gak tok aku wis sampe ngene. Mending kalau mangan sego pecel ae. Ringan.
Aku paham, gue duit karo anu. Itu lho pakai air itu, anak-anak pakai, aku paham. Gue, entah. Anak. Gue udah lihat, paham. Duh, adik lho panganem. Wesh. Yang ngobe. Minum. Ini ngobe gue, mbak. Iya, emang jarak sih sebenarnya. Kenapa ya, mbak? Gue kok. Mereka emang ngerasani mau pacaran apa? Gimana sih aku gak ngerasani mau pacaran? Aku ngerasani aku malah tak kecat malah. Belum kok sanggup ngeliat alasan ini. Terus komen saya yuk, mungkin ngono ae keseruan konten kali ini. Mata tunggu kalian semua support dengan cara like, komen, dan juga subscribe. Ojo lali di share saat ada ya, dan mau yang ngerti apa sih buat tonton. Dan yang paling penting di dalam notifikasi Benek channel Edo Rati upload konten terbaru, kalian tidak akan ketinggalan. Semuanya kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuuu.